Wayahe makani mentok iki kan. Dinone wis sore iki, Cuk, aku emang telat makan mentok. Kudune rada awan. Wis langsung ra kesuwen tak gekne adonan pakan. Debok tak cacah tak campur panggah karo katul karo sentrat. Dengaran mentokku rada resik-resik iki mau kan. Paling tas adus pas ndek ini udan lho, ketorone ngono. Biasane reget-reget ngono aku ndeloki mau resik-resik. Mentoke kabeh 9 iki kan. Basonge sik 3 panggah. Babone enek 6. Alhamdulillah sementara sik aman kan. Ora enek sing mati, ora enek sing ilang. Ya wis ngene kan, ayem tentrem mulya lan tinata, cah enom makani mentok. Ora enek kegiatan kok, to. Ya wis muga-muga mentok-mentok iki sehat kabeh ya kan ya. Dongakno kan. Aku iso jibek lak sampe mentokku mati terus kadang di kapan kayu ilang ngene peh jan mumet tenan kan aku. Lah piye mentok ra brenah kok malah mati malah ilang ngene jibek tenan ngrasakne. Iki sampe saiki babon kunemi ya ora enek sing ngendhok. Wis muga-muga ndang ngendhok. Iki pitik ekor lidi umure wis 2 sasi, meh 2 sasi kan.